Wong nek gak duwe keahlian, ora duwe keahlian kok spesialis, kowe ora usah ngono kuwi. Wong kowe iki ora duwe pengalaman. Kowe pengalamane aku lho, Pak. Kula iki mboten sombong, mboten pamer, mboten. Iki wong pengalaman tenan. Mboten sombong, mboten pamer, mboten umuk. Kula niki sapa sampean niku sinten? Aku percaya nek Yuda iki iso. Aku di samping seorang dagelan. Omah kuwi lho kowe ngerti. Dhuwur tak pelangkat gedhe aku buka panti pijat. Nah, iki lho. Tulisane panti pijat moro jengat. Nah, iki lho. Pijat urat pijat urat alternatif lho Mas. Aku pijat alternatif ning daerah kuwi wis terkenal. Sapa tukang pijat sing paling kondang tungitan sapa Yuda Tungkulon Yuda. Iki lho tukang pijat pengundang sak kecamatan. Heeh. Kuwi kasihate apa? Lho segala macam lara to, segala macam penyakit apa kok tambani? Pijat mesti mari. Umpama iki Mas Badrus kuwi iki bar ngendang, tangane kok kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Sing tengen Mas. Langsung tangan-tangan candak. Cek pijeti. Nil lurut mak serut langsung didilat. Blep. Mari dengan seketika mergo dilatan iki mengandung racah kala cakra. Didilat kuwi mari. Dilat. Mergo dilatamu mengandung racah kala cakra. Kala cakra. Heeh. Ora paham kowe. Oh, iki lho, iki jenenge ilmu. Umpamane Krisjon bal-balan alah tinju Krisjon bal-balan apa ora entuk ya oleh tapi dhek petinju tapi jalan hobine oleh tapi dhek petinju oh di sela-sela pas gak enek tinju dadi bal-balan kok sikile kesel kecekluk aku sing kecekluk sikil kiwa apa sikil tangan kiwa langsung sikil kiwa candak pijeti ae nil pelurut maksrut didilat mari dengan seketika mergo ilat iki mengandung racah kala cakra. Nah iki lho. Wah dilatane ampuh. Oh ilmu kok. Ilmu padane kowe mengandalkan jebol rambut. Guru kuwi mbenek segara kidul isih ngidul nek. Kidule segara kidul. Kidul. Oke daerah ndi to kowe? Ngojek entek 50.000 gak tekan iki. Kuwi nek kesleo karo kecekluk. Oke. Lah nek lara hernia. Larane apa? Hernia. Pamane tangane sing kecekluk ya, pamane lho iki ya. Iki pijeti nil plurut jrut dilat blek mari. Kesleo. Ya nil plurut jrut dilat blek mari. Nek hernia, pamane sikile pamane. Hernia masuk. Sikil. Hernia wi lho. Nyapa? Nek hernia ya di nil di. Hernia penyakit apa? Ya Allah kuwi. Oh sing wong Jawa ngarani toldun iki ta. Lah kuwi lho. Todon iku masih botol medun, Pak. Botol medun iku. Turun barang. Oh, nek hernia rasah dipijeti, Mas. Aku duwe resep sing ampuh. Ha kuwi piye? Golekno minyak klopo. Oh, minyak. Omongan sing ati-ati lho. Iki serius iki di hadapan bapak-bapak ibu-ibu iki resep sing lara hernia. Gowo Bapak. Lara hernia ora usah dipijeti, tapi golekne minyak klopo. Carane piye Mas? Esuk kan dioles-olesi. Awan dioles-olesi. Sore dioles-olesi. Kuwi engko genep 2 sasi Mas. Waras Mas. Gila. Gila apik ini modele iso kena nggo ngocone lho gilat. Mas, nek sampean kepengin gilat kok jenenge wis ora toldun. Tolak. Rumah tiro tenanan kok so. Lah yo ngono modelmu. Lah butuh gilam kok rasa tambah. Tapi tetep menang sing akademis Mas nggih. Nah, akademis si pinter ae.